Joget timbang. Hey, Cerah Foto Production. Just cah asli slow.
Rino kita lihat aku kangen rasa kangen rapi sama tangan bisa nambani jaluk sangu tapi ya kalau diwei walah double iku. Oke. Dede Landa nanti abis kangennya Ati ada ninggal katresnan spesial buat Mbak Su. Yang punya Pondok Labu. Ya. Aja semalang wah semalang aku tresno aku irama kalayu. Satroning ati ayo joget kali kos liamu ya Allah seliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa ayo pose kasuwon rino lan wonge moga-moga Gusti bisa kumpul kaya kote monggo
jonggrang panyuwun motor turun. Ayo Pak Sumadi. Waspada nom prajurit mau kelaparan mola kowe dadi wanita boyongan Soko bangun kowe aja malungkung. Selelelele. Dede Landa. Matur nuwun nggih Bunda. Ini di sini Pak Madi masih lagunya lo Dede Landa. Monggo nyekar, monggo langsung nyekarke mawon. GWL. Iya, garwane wong liya. Lagune Pak No iki. Ya. Pak No lagi di seberang. Di seberang sana. Ini pokoknya ya Allah halo bos. Mungkin Ale Due nyanyi monggo. Sama Mas apa? Oh iya Mas Pata ya Allah. Ini pasukan kita loh ya. Nggak datang semua ini ya. GWL Mas, ayo monggo Mas. Iya, ini kan dulur-dulur. Nyanyi toh Mak. Monggo. Nyanyi ceweknya. Ayo Mbak Sum. Lah yo. Oke baik. Sing penting cair. Wong ayu sing katresnane arena wangi mong impi-impi aku ora bisa lali mong sliramu papoja ning ati baca tresno nanging ati kumbok gawe abis ini di uplak ngono ya Dede Landa ya. Biar nggak sepi ini loh Dede Landa. Ini biar cair lagi gitu loh. Mbak Sum rogoh nenek ya Mbak Sum ya. Ning apa sih
aja tresno nanging Ayo Pak De. kumbok gawe Matur sembah nuwun Pak De. Ya Allah. Ini nggak boleh kelar sih, harus lanjut lagi. Lagunya apa lagi? hae lho Hei. Mbak Asum, aku seneng nek jatai hak ya. Ini dilanjutin apa lagi Pak De? Apa Pak Madi? Apa wae? Mas, apa wae sing penting das-des. Apa? Liwong. nggih lemo Ora ini, ora. Liwong ya. Oke. Ning apa slirnamu tega? bisa ketemu omongan hati laku koto ati rinten siang telu kinar panci waraka undang rasa tumete sing kalbu lir ngoyahi setara uluke ati matur suwun sowe kon ngenteni lewone ati tidak ando jampi dadi ati sawiji najan apa tak lakoni Haim. Niki tembe transaksi nih, Kim. Pat, yo aku transaksi Pak D mau anakmu. Sabdo pandita ratu. Mrengesi rawo dadya sisihanku Matur sanuwun Pak D. monggo Gusti lelani tresnaku bakal dinawa mati Dadele wong atiwu nalikane sepisan ketemu wong payu kantilanku padha ati rinten siang telu kinar panci waraka ngundang rasa tumete sing kalbu ngoyahi setara datang bisa nguluke atimu Sowe kon ngenteni wong ing
jaluk jambe mugi ati sawiji najan apa tak lakoni Iki sing hae sinten? Mardi. Wes. Sabdo Pandita Ratu mring sliramu dadi sisihanku mugi kuting lelaki tresnaku bakal dinawa mati Injih matur nuwun. Mas, sing mirip. Oh,
sumelang wong ayu